Nah, wit gedhang ngene iki nek wis awoh, nek ora dicongkok ngene iki ya lho. Nek ora dicongkok iki engko kabutan buahe utawa kabutan wohe engko mesti ambruk. Dadi solusine kudu dicongkok ngene iki ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ketemu mana dulur-dulur kabeh. Pripun kabare? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sami sehat-sehat kabeh, sehat-sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Esuk iki tasih saged ketemu malih nggih. Nah, esok niki hari Minggu ya, dina Minggu seperti biasa kados biasanipun kula utawi aku biasane resik-resik daerah kandang, daerah omah neng ngisor wit-wit gedhang iki wis disaponi, wis resik. Nah, iki ana wit gedhang sing montong ya, Lur. Montong utawa berbuah. Nah, gedhange kuwi doyong arep ambruk. Kayak iki ya sekalian lembut gawe, dilalah ya pas prei. Iki engko gedhange kuwi sing arep awoh iki engko dicongkok ya Lur. Gedhange engko men ora ambruk, mergane eman-eman ambruk. Wis montong ini iki nek ambruk kan ya eman-eman donge panen rasdo panen ya lho. Dadi iki engko tak siapne kayune utawa kompring apa sing supaya nek iso nggo nyongkok wite kuwi, gek wite kuwi men engko ne kuwi utawa sesuke kuwi ora ambruk ya. Dadi gedhange iso dipanen. Oke dulur, iki aku tak mempersiapkan bahan-bahannya atau segala sesuatune utawa uga rambene sing arep tak nggo nyongkok kuwi ya. Iki golek ning daerah kono ning pinggir kandang kono biasane kayu-kayu utawa empring akeh ya. Nah iki rencana iki wingi wis jane tak congkok ngono wingi. Kayak iki aku wis nyiapke kayu iki engko iki keneng apa ora, apa kurang dhuwur apa ora. Ya engko dicoba wae engko digawa rono ya Lur. Alhamdulillah Lur sithik-sithik ya pitik. Pitik Jawa ya cilik-cilik duwe sesuk nek arep bodo iso dibeleh ya, iso dibeleh dienggo gawe kupat. Maksudnya dienggo gawe opor ya. Oke dulur, nek kayune wis ditalani tengah berbentuk cawang kuwi ya. Ngono kuwi terus di sendekke atau utawa tinggo nyongkok ngene iki ya Lur ya. Nah nek wis ngene iki gek engko ditaleni engko gedhange wis ora ambruk ya. Jane iki asline kurang dawa sithik, kayak kurang miring sithik ya Lur, tapi ya
serapopo lah, daripada tidak sama sekali. Ya iki wis alhamdulillah dicongkok ini iki engko wis rambruk ya Dor ya. Tapi iki digoleki tali sik, mergane nek ora ditaleni engko iso meleset munggah ke ya padha ora kecongkok ya. Oke lor, iki wis rampung ya le nyongkok gedang. Muga-muga engko gedange montong, terus gedange ya apik, ora busik ya. Ter paling utama nek dicongkok ini iki engko gedange aman, wis ora ambruk. Mergane nek ora dicongkok ngene iki kemungkinan engko gedange mesti ambruk ya. Oke dulur, dadi ngono kuwi ya kegiatanku esuk iki, di menolong utawa mengantisipasi wit gedang montong supayane ora ambruk, supayane gedang kuwi engko iso panen. Gek engko nek wis panen ya iso dienggo buah ya lur ya. Ya wis arep didol apa arep dienggo buah dhewe sesuk terserah ya lur. Yang penting saiki nek iso gedange kuwi selamat ora ambruk. Oke dulur, ngono kuwi kegiatanku esuk iki. Muga-muga sesuk iso ketemu karo video-video kuliane. Kupat janure tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.